Sugeng enjang Bapak Kepala Sekolah, kula badhe rembag babagan persiapan lomba antar sekolah minggu ngajeng. Sugeng enjang monggo dipunaturaken menapa kemawon ingkang badhe dirembug. Kula lan para siswa sampun miwiti latihan wiwit minggu kepengker, nanging tasih wonten kikaringan pinanthi. Menapa kemawon ingkang dipun betakaken monggo dipun rinci badhe kula rembag kaliyan bendahara. Kula nyuwun seragam kangge tim panduan swara saha sawetara alat musik tambahan. Seragam saged dipun padosi menapa alat musik saged dipun silih sekedhap saking sekolah sanes. Sampun kula upadosi nanging kathah ingkang dipun ginakaken piyambak. Inggih menika badhe kula rembag langkung lanjut kaliyan bendahara supados saged dipunandhani. Matur suwun sanget Pak, kajawi menika kula nyuwun pangestu transportasi kangge tindak siswa dhateng papan lomba. Pinten siswa saha guru ingkang badhe nderek? Jumlahipun 30 siswa saha sekawan guru pendamping. Badhe kula atur kaliyan bagian transportasi, mbok bilih saged nyewa bis alit kalih. Menika badhe bantu sanget Pak menawa sekolah saged nyawisaken konsumsi nalika dinten lomba. Inggih punika wigati badhe kula dhawuhi bagian TU nyiapaken anggaranipun. Lajeng para siswa ugi nyiapaken yel-yel penyemangat menapa sekolah saged nyumbang hadiah alit kangge peserta ingkang paling sae. Gagasan ingkang sae hadiah saged nambah semangat badhe kula siapaken. Matur nuwun sanget Pak, para siswa remen sanget. Kula ugi remen mireng punika, mugi saged dados pengalaman ingkang migunani tumrap para siswa. Mugi Pak menapa saged dipun atur simulasi sadinten saderengipun lomba. Gagasan ingkang sae. Monggo diatur wekdalipun badhe kula rawuh. Badhe kula atur wonten ing aula dinten Jumat ngajeng jam 12 enjing. Inggih badhe kula catet. Aula badhe kula priksa supados boten benturan kaliyan jadwal sanes. Matur nuwun sanget dumateng panjenengan Pak. Sami-sami, mugi para siswa saged tampil sae lan maringi kebanggaan kangge sekolah.